Irfan Yogi. Harus itu bar apa aku buka YouTube aku lali terus gue mau itu bar apa kali ini tak tunggu saya ini saya kenapa tuh kayak kira maksudnya tunggu sih saatnya patang ewe suka saat patang ewe suka sih saat jadi tumbar iki sesek gula. Jantung iso no berarti iki. Tensi dhuwur iso lek. Tensi, kolesterol. Bukan YouTube lek. Mampate ketumbar lur, dirungokke nggih. Lah jane kan biji, Pak. Kuwi karo tata jane karo biji plokat. Karo isi plokat. Dirisi dipeme. Kuwi digotok apa dicor banyu kuran? Ya dicor. Dipeme sing dicor dicor. Oh, dipeme terus dicor ya. Kuwi kan kuwi lemak jahat, Pak Jati. Lemak jahat. Kolesterol kuwi lho aku ngeduki, kuwi karo ngeduki gula. Ora sing ngombe obat dadi. Nek kayu Papua nggih apa? Kayu Papua. Ya ge kuwi stamina. Kuwi arep apa? Oke, mari ngalor ya. Situ iso aku supaya kowe duwe ra lha terus aku tak kurang itu lho ora ada adu de kok ngono terus ora ana adune yo wis sumpah nang di bojo di terus ya nek kae pamon tuku ning wong iter di mana nang kene ana no ora nang gagas lho aku ngene aku karo tanggal ke 50 seminggu lho nekat tak ujian untuk rezeki ya demen tawane nang kene karo tengah demen karo tengah apa saya yuto ngono lho karo tengah lha kuwi pragur dikom ngono tok digerus karo rupane putih coklat wis ngene prakaya-kaya semua abang-abang nonton kae heeh semua abang digerus tok karo silat kuwi sik wis dinepe dilite terus dhewe pait-pait tok kuwi iki kendan kuwi baji kok mari ngadeg yo mari ngadeg oh berarti aku wah iki lho rene gaduh eh ngene terus aku ngono ya ya papa cek ketu 500 ne wong ira gagah. Ya larang ya mungkin. Apa John?